songko kumenyar. Songko kumenyar. Kang winus genti ingkang kinucap ing mangke ingkang wonten madyaning kedaton negari Ngamarta retnaning Dyah Drupadi dinadhep Dewara Sumbadra miwah Dewi Larasati tansah kekanten astomadhet rasane mangarsa Yeah.
Ingkang wonten madyaning kaputren negari Ngamarta. Ingkang kawis tinggal saking Mandra. Ingkang mencorong cahyaniro tuhu menika warnaniro. Garawanata nggih Dewi Wara Drupadi. Ingkang nalika semanten denadhep ingkang rayirat Dewi Wara Sumbadra miwah Niken Larasati mangkana ya sing pangandika lamun kawijiling lisan. Thank you.
Kawan Wopunto Dewo supados nyuwun ngampil wontenipun jamus Kalimasada kinarya gancaring anggen para Pandhawa amangun candi Sapta Arga. Lamun bener aturmu mara majuwa ampanana jamus Kalimasada. Bocap Dewi Drupadi sigra maringaken jimat jamus Kalimasada Sudha Amarwata Suten nggih Raden Gatotkaca saksana sigra mentar saking bareng kula nyuwun pamit saka kagiyat ingkang sami lenggah. Sang Barata esmunira kamanungsan kasreban tingkah ing mungsu niran padha katang Kang Baratu punika kula mau kados pisuwunanipun Kaki Prabu Gatotkaca wonten wigatos menapa ta Kang Mbok? Kepara nyata yai Prabu Gatotkaca denutus mundut jamus Kalimasada kanggo sarana pambanguning candi Sapta Arga. Oh mekaten. Iya yai. Namun gumun kula Kaki Prabu Gatotkaca beneh kalian padatan. Pramila, keparenga kula nyuwun pamit mangga lampahipun Prabu Gatotkaca, Kang Mbok. Iya, Yai. Hei, para prajurit. Ayo padha derekna aku. Nututi lakune Gatotkaca kang banget ngene.